sedoyo arisan. Iki persiapan di ulang tahun ini. Oke. Jangan-jangan kan mau di neng grup kan di CC kata semide ulan online niki nut melur lah lah tambah bales aku turun juta. Oh ya wis. Nah terus teteh dia bales terus dadaan. Tapi tak komplit sih mau gue 6 ya malah naik nih tapi apa deh tata nonton vlog gue orang orang itu mas sih sumpah deh tata nonton vlog detek Tahu pun aku yang mau ngomong mau yang kan aku rapi nak Roland. Ya emang. Wes kok malah. Tenan. Wah asin lagi, lentok ki anu bisa suka sama si Mide. Ya ampun. Ya ampun. Terus kata si Sekaria anu tadian. Apa pun aku pengen pakai uang rontok. Ya tuh rontok ki pakai uang. Aku nak nonton SB ku. Oke, pakai apa? Ditanam ya, Dok. Mau terus? Rasa-rasa lainnya. Awas jaga diri, nanti mental lo kan. Ada mbok anu. Ora ning bane ya lara. Iya. Lagi, tapi dia kan bane. Lagi itu ke sebelah. Macak lo tenang aja, Bapak. Mantap dia. Sumpah, seru banget, guys. Di sana apa nih? Heeh, ke sini. Yuk, siap. Nang kene. Sing apa sih? Kalau oke, nek ra ono. Pilihan sing tak bintangi mau. Iya, Mas. Di. Iki sik. Ayo. Karo Wulan apa Mbak Sefa lo? Lek iki lo. Iki lo. Coba yo. Habis. Buka habis buka ya sih aku ngomong tipu anjay habis bikin TikTok ini mau buka piye to kok wale iki si Tomcat pemain anyar sik piye to Tomcat kenalan sih hey sandung aman punya nama mae Mbak Sefa ya kok kenalan sih jeneng kelas piro kenalkan nama saya Tomcat aja. Kelas 9. Mah SMA. Oh no. Terus ora ngerti. Oh no. Yo, Pak, Pak. Oh, Bapak wis terkenal nek iki fuckboy ini SJK. Siap. Hey. Jadi ini setiap video Beda pacar. Rakle. Tonton pakai anu vlog puasa SJK. Jenenge cewekmu beda-beda, Pak. Ora yo. Nah iki Sekar. Cuk. Kok ditit, Cuk? Oh, ndang apa kok ditit? Oh, ngono. Bucin anjay. Oke, iki Sekar, suara ketok, Kar. Yo. Iki ketok. Suara ketok. Heeh. Ora aku ketok yo. Engko nek lalali yo. Iki Sefa. Halo. Kenalan. Apa pas kenal nama? Jeneng kelas piro sekolah ngendi? Namaku Sefa. Terus kelas 10. Sekolah SMK 1 Klaten. Mantap sih, Mas. Iki. Iki. Kabeh sudah tiba. Wih, mantap jiwa. Kamu main sama nang ndi kowe? SMK 3 Klaten. 3 Klaten. Berarti bareng Sekar. Ora. Kowe ngendi? Aku SMA 3 Klaten. Wih, mantap jiwa. Lah ya, kowe amane ndi kowe? Di sawo masuk kene nang kowe ora ngono ki lho, Ket. Opone? Lah opone nyong ngene wae. Sekolah ning elek sih. Kok kan ditit lho, Mas. Oh, ngono ditit ya. Kan kali aneh KW. Engko tak atit kabeh iki ya ampun iki penuh sensor anjay. Wi iki katon kumpul ya. Tenan. Tuh, senane yo le. Sumpah iki sinyen sorangan banget iki ya ampun. Oh, oh. Penuh dengan gibah. Tapi tak apa-apa sih. Nek komentare hey. Diaktifkan to Mas. Enggak mesti. Mas itu kok disensor-sensor kenapa ya? Heeh, mesti ngono. Ngapa kok nang anu wae? Nang ngendi iki jenenge? Muhammadiyah utawa Wedi? Ngendi wae. Wae enak. SMA jajanan ae lho, Cuk. Kailo, masalah nang SMA. Ya ora apa-apa. Ora nyandak.
Lo pinter banget. Ya Allah ketebak. Kok nek pinter nang SMA? Nek iso. Aku SMK wae kowe mlebu nang eh, kowe mlebu nang SMK Muhammadiyah Lur Wedi tak kandhani. Kayak SMK aku mbiyen. Heeh. Aku mbiyen ditokke sekolah terus pindah rene lho. Otomotif, kowe iso otomotif to iso motor lho. Kareta. TKR. Gak apa-apa. Bangane kowe nang nang kuwi. Ora nang gak yo. Dian meneh ya ampun. Aduh. Aku arep nang berbudi kok. Ah, berbudi iki mah apa-apa kuwi. Apik lho kuwi malah. SMK-ne. Iya, apik kuwi malah. SMK SMA to wis ditakoni. Ngarep kuwi. Wis kono wae berbudi. Mantap jiwa. Arep nang TC Rasid. Konser dulu ya, guys. Kancaku do presiden ning kono. Rasid. Ya, buka. Boleh yuk. Yuk. Mending kita buka bareng yuk. Mas aku ndek caption apa? Caption apa? Kalau kamu cari yang sempurna aku mundur, tapi kalau kamu mau cari makan aku ikut pokoknya aku ikut. Sekui. Ale ning marah dijak kan. Siapa? Tias. Adikku nek ora. Eh, kayak mau pego. Eh. Apa aja? Makasih. Oh, oh, ja. Buah apa? Oh, Pak, anu to pace to? Pace. Ana ular ya, Mas. Mau mancing. Apa ya, Bu Ica? Heeh, aku Raul ta, Cak. Iya, iya. Eh, kok sik ngomong-ngomong si Midak sesuk ade piye ya? Mosok nang omahe dhek. Aja, Mas. Lah piye Mas? Dek nek kon metu mesti gelem ngene Mas Andika. Terus tas ngene Mas Andika juga sepi apa piye ngono ya? Terus apa digawe rame terus tetep ngali apa piye ngono ya? Terus ora nek kuwi ni iso maju sedina piye? Kuwe. Heeh. Kuwe ni maju sedina berarti saiki dhewe. Kok Jumat ta? Heeh, dadi. Maju apa mundur? Maju. Maju berarti rebo ta Mas? Heeh. Ah ya berarti ada kudu. Rebo saiki kudu ngomong. Heeh. Pok ngomong sik ae sing penting. Engko wingi kudu dadi. Apa nih? Anu ae kertasnya apa? Goreng tak tulis ke. Ora apa aku dhewe engko karo ulani sok wengi. Engko tak an sambate. Sambate. Dadi nek midek kan engko nek pas hariane dik reti. Sedina sak dungi. Heeh ngerti. Ya ora apa-apa kan iki beda. Kok nek pas jam engko ngerti no ora dolan. Heeh. Aku yakin dina kuwi engko dik ilang etok. Kaya dik kan ilang etok kan sedina. Angkatan pun tak. Kapok. Kapok salamen. Ya dah yuk cari buka puasa yuk. Wedok abah. Matamu kalau lanang. Cici. Matamu yo kan. Kok wis dirubungi cah wedok oke lah bersyukur ta. Ya ora ana aja. Tadi ngomong-ngomong sudah tahu foto-foto lho. Heeh. Ora tahu dolan di sini pantai. Wah, penak kita melu. Mas jangan lupa. Iki kayak ramen nomor gak berisi. Ah, isek isek ndek pacar. Rasa lunga-lunga. Terus iki urung gabung SJK, urung gabung SJK. Aku ya urung. Kayak malah gayeng ya. Tapi kepengen nek cah kae. Iki digoleki. Anu. Aku digoleki, can digoleki, tapi mergo ibuku arep ngaji. Jadi aku digoleki kayak malam. Ya ngene iki ya, Mas. Minggu ngene iki. Anu apa jenenge kuwi? Mas Andika iki lho. Anu, Cek. Ra foto itu ora foto bareng-bareng. Terus golek pantai Lelio marah temu. Tak apa besok kapan-kapan dibalen. Ngekem Mas. Heeh, rencana meng ngekem tapi mbok sesuk. Ya, tapi aku kepake ning kem rame. Tahu lah. Tahu lah. Saya kuwi ya ket ae ora leh. Garian endi? Endi sik? Nah, aku gasken kan penak. Iki engko kan iso. Engko kuwi lho. Nah, kayae sakjane aku tau omong karo mbokku. Anu nah, nembungnya rangkat kem no mak dolan turu gak lewong. Yo, masa sengani, nak jujur mak. Aku kaya lepas karo Mas Andika kan lo Mas. Tahun baru kan aku rasa beli ini ya. Gak aneh sok kaya. Kurang digolai ya. Jadi kan sengolah iki. Aku jani oleh Mas, tapi adikku kudu melu. Ya apa-apa, ajil melu tak apa-apa. Oh, di jajan. Ajil melu tak apa-apa. Kan kok kan tetap. Tetap pikirku lho, kan golek waktu kecus prei juga, dadi kowe tetep ana sing jaga. Nah, ngono lho. Tak mateni sempatan ku. Sing tak pikirte ngono. Aku nrating wong loro 250. Bapakmu mlebu esuk-esuk kaget aku, Cuk, ning basecamp lho. Soale kita adikku kita wae dibales. Lah turu kaya ki. Oh, bapakmu teko. Bapakne kuwi. Terus?
anu jeli lho, kan njot wis tangi to. Iku ora turu to le. Turu apa lagi bae. Yo nggih. Aku kaget mlebu to, tak kira bapak kok nyekel anu. Tak delek. Terus? Ora apa-apa ya ora kok. Ya njot barengnya aku wis ngerti wah, untung gak elek budi akhirnya bapakku. Ora apa-apa ya, wong gur rokok gene aku ngepet oleh. Rapopo yo aku gene ngapa kok. Kok oleh? Boleh, Mas. Woi. Oh, Mas dioleh karo bapakku malah ditukok kemeneh. Sekarang aku di sini ngene iki. Oh, anak awet. Duk ditukok kok apa mbok wis ditukok beras ngono ki asem.